ngono. Iya. Papang minantang mali o sandang munggah gunung Sukabala ana angrek panantang nyomungso Bagyat kurta sang sinatriya tuhu pamu ing ayudha ora bakal ngambali wuwus wektu dina iki ora sumingkir saka pangarepanku kelakon kukut jagatmu Basukarna aja nggugu karepmu dewi Sembada bisa mboyong Kakang Semar Badranaya watun bisa nyempal baune Lesmana Dewa. Wah, latala. Kethek putih sing mburi kaya kena cancange kanggo pengewan-ewan ning klampe sireng karang kadempel. Aja langap-langap para Kurawa. Najan lendran yutan maju kene ambyaken kaya wong Jala krubutan kaya menjangan mati Anoman ora bakal mundur sangka. Iya.
Sada. Wah. Itu. Ah. Wah. Saloamu. Ayo, Kartomarmo tanding kono. Lalen cucak rawon kapimendo ke mancing ing taman suka ayo senggono tangiyo leganing ati. Aja banjur kowe amung rubuh-rubuh gedang anut grubyuk kurang ngerti rembug bebasane. Tandingmu dudu sapa-sapa, tandingmu Rayinata negara Ngastina Raden Kartomarmo Parat. Ora nggodra sepira kasudibyamu tanding kawan aku. Tangiyo leganing ati senggara Anoman rasa kakean ubus.
Wes Godoh kampanono. Wah, ya. Ing paning ngalira lumacaring ratri Jaya Catra wonten dawuh paman. Aja enak kepenak tumpang tali lungguh jegang sikil medek kaloh sawangan Kartomarma keperandangan tanding kelawan Senggana Anoman Angger Karna tanding kelawan Raden Lesmana Dewa. Kowe iki tekan kene iki timpek gawemu tak ngandani. Inji
ngestaken dawuh. Wong kowe iki apa-apa apik kok wegahan iki lho. Wegahan kados pundi? Kowe iki gender yo apik, ngrebab yo apik. Apa meneh nek muni ngendang ngono ki apik. Injih. Monggo saiki kowe iki wis klebu minangka pengendanging karya budaya. Mulane iki rada prihatin sithik ngono lho. Inggih, wis akan dawuh paman. Terus nek latihan kula nggih mriko. Weh, merono. Iya, latihan merono-merono ki ning sing nggon dhewe iki ya. Kudu digatekake. Ha nggih. Aja nganti Pak Wandi karo kanca kancamu ki do kecipuan ngono. Iya, mekaten. Niya dadi wong ki aja sok serian, aja sok merinan. Lah nggih. Wong dume harga wis iso kebar lancaran kok diklimpe dantem. Ya kula jengkel manah kula kok man. Ayo jengkel ki budidaya kepiye mulih kowe iki isane ngono lho. Kok ora tau sangu sempritan meneh saiki? Mboten sampun ical. Dilangke nang endi? Dobong kalian biyung. Wah, wis ta. Jan kowe iki wis nah. Ora pethu-pethuwa kok ora. Sida rabi karo sindene Kalimandang apa ora? Mboten. Wah, wis. Kowe iki sekolah ya leren. Kowe iki dadi kader nang desa ya mletho. Sanu muni arep dadi putune Mbah Wahmin ya ora sida. Lah nggih pancen kula menika malah saiki kok malah sapa mbaya lali barang. Ile ngopo ngono jan Gusta. Iya. Wonten mriki menika kathah sanget sainganipun. Sing kok anggap saingan ki sapa? Larin Janggleng putunipun Mbah Bari menika saingan kula. Menawi kisah-kisah mboten nate purun udu. Kok ora gelem melu udu? Wontenipun nggih lajeng bonceng gren kula menika. Kala wingi wonten Jambu kemawon ngantos ajeng sempal rodanipun menika. Margi kula menika alon-alon kapurih banter kemawon. Ayo sing banter cuk. Ngoten niku. Wah jan wis nah. Lah iki mila sing menika ajeng sepeda mboten kulino kula kangge mlampah banter. Usana kula sengkakaken wah pun. Rumpal lakeripun. Mulane duwe kendaraan ki ya dupeni. Paling ora ki ya kumbah. Wong barang antika kae nek ora dikumbah ki ya malah njlei. Wong kaya ngono gren bulus kaya ngono kok semang dikeki keranjang sedeng wajah nawung. Sinten iki sanjang? Jendrale kae sing ngomong ngene. Oh, keranjange kuwe sedeng nek wajah nawung. Angge kajengipun menika rak menawi dipun copot blangkonipun dadanipun kantun nyukani lampu kemawon. Kok karinge kei lampu sirahipun ora kados sirah Ultraman. Aneh-aneh bae kowe iki ora. Nah nggih mila saking menika. Wong kancane kados kala wingi menika badhe intro mbukani umyung kok cepete ora jamak-jamak. Kek nang endi? Seteng pakis nika napa? Nem cilulu cina bingung kancane lan nibani. Dumekon banter kok malah kebanteren. Angit tok nek trampil bocah trampil kok kepiye? Lah nggih. Nek omong aja deg-degan, degan. Ajeg gambean niku ora. Lenggah sing sekeco Hanuman kula rangketi. Sing paling ati-ati kan.
aja tanding karo Kartomarma. Jaya Jatra tanding ana. Kethek meletik ora genah-genah. Wela iso mereh. Ya, wah. Wah, wis. Malah kaya Donald bebek. What? Pak. Iya. Canda. Wah, sah. Wah. What? Wah. Wah, wis. Wah. Iya. Dasar sing gender Mbah Surya sing gabang Mbah Hadi Marwah. Iya. Wah, nyikut keparat. Angel banget. Wah. Wah. Aduh. Wah. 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 Sawangen wadya boles kon negara Ngastina wis padha bubar maut rebut jujung apa abamu Lesmana Dewa waton Basukarna isih kuwagangan maju ning pabaratan ora bakal kowe mimpang jurite musuh lawan para Kurawa kene marganing patine.
Iya kowe Lesmon. Nganti kaya lanang-lanang dhewe najan to kadang dewa kanthi sukma kuat nampani jemparing Gunraja bala mati dening Basukarna. Arang Ranjang katumu. Sambatok taman jemparingku Raden Lesmana Dewa. Waduh. Waduh. Wah. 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 Wes. Dalah bledug mangampak-ampak nganti kaya pedhut nerjang ana ing Karang Kadempel ya nang aboti kaya ngopo aku kudu bisa nentremke kahanan iki. Ayo wong Astina wong Pancawati ora gelem lerek nang kono Pancakara kelakon gembol sirahmu. Satriya nrambul sapa takon karo aku. Gatotkaca wong ngendi Ngamarta? Arep boyong Kyai Semar syarat seranane kudu bisa nentremke Karang Kadempel. Wah, Kyai Semar bakal tak boyong menyang negara Pancawati Ngamarta. Pancawati Ngamarta. Wah, wah. Wah.
kaya Ahmad kok dadi kaya ngono. Kahanane negara apa Karang Kadempel kok dadi runyam kaya ngene. Aduh Pak. Kena ngopo ta Pak? Alah. To. Kepiye Ndara Gatotkaca sing tak kon misah kok malahane dadi kaya ngono. Waduh kepripun nek kaya ngeten iki Pak. Aduh gendeng ora. Wong tuwa gek bingung gek judeg pikire kok malah awon jeneng kok nabok-nabok weteng. Bola-bali nek bocah irunge dawa, gulune dawa, tangane dawa, lambene dawa. Lambe kok dawa cucuk apa? Ora, tunggal dene iki. Ki tunggal dene. Sakwene lungguh kepenak-kepenak. Mbubuti brengos, mbubuti jenggot. Teko melu-melu naboki wetenge bapakne iki karepmu piye? Anggepmu ora. Omong kangge kegiatan kok, Pak. Masa yang ngungkung kaya ngene kok sitere kok arek. Sembodo. Karo jempolmu le kukune wis dipotong segitiga. Kaya ngono kok nek dong ora payon nyambut gawe nabuh nang omah kok gawe apa? Gawe apa? Gawe amek telo, Pak. Wong kuku segitiga kok amek gamek telo. Mulane kempole nganti rupane kaya telo bakar. Ora, Pak. Ora menole kaya timun tuwa. Dengkule kuwi. Dengkule kuwi. Jan mahis. Kaya ngono kok wong tuwa penging muni. Wong tuwa kok penging muni. Muni garek muni kok ana. Ora petruke, ora bagunge. Kaya ngono kok wong tuwa kok penging jengkel. Nek ora bedhug ora tangi. Barengane tangi bingung wis medhun udane. Arep mangkat domeng celili. Arep ningkat nggawa mantol tekan nggone rawurunga blangkon sak mondolane mesti keteles kebes. Wong pancen kahanan udan. Mulane sesuk meneh kuwi nek bengi iki gawe turu. Aku ki nek bengi ya turu lho, Pak. Ora ngandel. Ora ngandel nek kowe kok bengi kok turu. Ora ngandel. Wong bocah nek bengi utek HP wae kok. Dolanan bledek kowe ya. Ora Pak, ora. Yakin ora, yakin. Cok ngrungokke ndelok TV kae. Pemerintah saiki wis mbrastra. Anu, mbrastra bangsa kaya ngono kuwi. Lho. Monggo anggere meneh wis nyandu judi online, mengko mesti
ketlangso keblusuk dadi kena pinjaman online. Lho. Bungokke iki anu kupinge iki, Gong. Gugu, kowe iki saiki wis anak-anak barang. Oh. 14 tahun ngenteni seprono-sprene wis anak-anak kok leko ngono ki dimareni. Ora sembodo lawange omah gambar gunungan. Gunungane saka apa kae? Wesi. Weh, aku saka wesi iki teneh. Sesuk nek aku syukuran arep tak nggo penyerahan tokoh. Teneh dalange mudar keblegan gunungane kuwi ora. Tunggal dene. Garenge barangke domongi kae. Nek tetuku nang minimarket ki sing jujur. Amun TKT sing ngitung mesin kok. Ah kleru niku ora nggih salahe mriko, Pak. Sore-sore neng latar karo sindene. Ndasmu atos iki urung gara-gara, ngerti ora? Tanani wis gara-gara, selak arep krungune nembang Mbak Dewi. Dewi. Kae iki ana sing wis arep calon ngepek, ta mung. Tenan. Toke. Maune arep dipek dalang. Tenane, Pak. Menurut kabar-kabar isu wong bocah isih sekolah kok doyak-oyak arep dipek bojo. Mbok yo ben rampung sik mengko tak peke. Oh, kok ngono kok bocah penging muni. Bocah penging muni ora. Tenan gak ora? Ayo sowan ndoro. Dereng. Kok dadi sowan ndoro? Iki semare iki gendeng ya. Gendeng kok ngene kok lomba lek do mboyong iki lho. Ayo saiki do dipisah. Lho. Mboten kula ora wani wong misah wong Pancawati karo Ngastina. Tenan malah kula dhewe sing bobrok kok ora. Garenge kuwi. Ayo dipisah. Mboten. Wong kula dilongkas arek rabi kok kan misah wong gelut. Kesabet pedange tugel gulu kula malah kula ora sida rabi karo wong eling wong Purbalingga. Lala. Wis tak rewangi yasa wayang barange. Heeh bareng. Iya. Aku sing yasa wayang tak figura. Gaweane sapa? Gaweane dalang Natal. Kok dalang Natal? Nek mayang iki pendak nek Natalan. Ndak ya lakone ya kaya umume ora. Lakone apa reng? Adam Kawah. Oh. Janturane apik. Kok ngono ki ya ora nembang barang. Kok ora nembang? Awene nembang wong kek sing arep kon genderi wae malah ora gelem mlebu. Sapa? Kae Dek Sri. Tak disowani kon berkahi dekane kon nuntun dinteni gek nang kali sak wen-wen. Bareng tak jawab kok ya. Panjen celes. Bareng ngono ngungkung gamelane tak ingak-inguk malah nang tritiang gereja ki ndak. Panjen biatane tenan kok. Oh, kok ngono ki bareng dalange metu ki wah. Waduh, bles. Dek kecak gedene semono kok suarane cilik. Hapeline yo cilik. Jelek yo lah. Dilap streaming barang kok muni kaya ngono ngisenang.
gareng ki pancen iso. Meso ngeyel cilika ning atos. Ayo timbangane gedhe ning empuk kaya nggon sing nyiter kae. Bang gede Pak Tru. Iya berdasarkan CCTV. Diwasane mempeng-mempeng ketengkrek masang kamera nang dhuwur lawang. Sing mlebu kok malah timun amoh. Timun tuwa. Manjan. Ngono ki bejo-bejan. Tak kira sing mlebu ki paling ora ki Mbak Eni. Apa Mbak Dewi? Ya apa sampe mak rubet ngono wae lah. Gendengane ora. Gile lundro. Ampanya tuman sinden kok nini kok raine anakku ndak. Hus. Ki nek diterus-terus kayak iki saya gendeng. Mengko gara-gara entek bahane. Nggih, karang wong dalang ajaran kok ya mau. Ayo. Iki jane ning mburiku ki malah ngrewoni. Kene urang arep banyol wis. Iki peladen apa Scooby-Doo. Bareng bewoke dicukur kok malah. Ora karu-karuang. Jare kayak wingi ngingu bewok wingi. Jenengan mesti menggalih kali kula. Napa, Pak? Kula niku pasuryanipun lak kados narasumber wayang kedu. Sapa mo? Girban. Kira 11 12 nek mriki brengose karo bewoke dingu. Kari kurang rambute sing gurung dawa. Nggih. Pun mriko golek dipisah, Pak. Pun men golek rampung niki urusane perkarane. Ora geger. Ya. Mengko nek wis tentrem, nggih mangke nek pun tentrem terus goro-goro. Aja iki mengko meng pembohongan publik. Gareng ini selak ora sabar. Sebabe ajeng tekenang teng KUA niku selak goro-goro men golek esuk golek rampung. Mengko tak pisahe Den. Ndara Lesmana, Ndara Dipati Kerna, Ndara Hanoman, Ndara Gatotkaca. Doleren nonton patembayane, Gus. Dipisah Kang, ojo dipisah Bos Semar, ampun dipisah Kiai. Sampun. Damar mancung cinupet mundak ora rampung perkara niki. Sampeyan niku padha bandayuda. Bebasan rebut balung tanpa isi ngoten. Lirik kepiye Kakang Semar? Arep sapa sing menang sapa sing kalah. Ora bakal nuduhake nelakake bisa mboyong kula. Lah banjur kepiye Kakang Semar?
sok sinten kewala ingkang samangke saged mujuti ingkang saged ngasta wujuding puspita wujuding kembang Kakang nggih wujuding kembang nggih niku kembang pudak tunjung biru nggih niku sing arep tak dereki Den kepiye Kyai Ndara Gathotkaca ampun kesusu ngoten lire kepiye aku arep ngupadi kembang pudak tunjung biru ngeten panjenengan saderenge kundur Gus kula tak tungkas atur arep eling apa matura kalih wakmu Ndarawati kalih pamanmu Arjuna ngoten supaya priyagung kekalih padha ngesti kelawan pangawikaning Wisnu ya tak estoke kaki Bagong ora bapak ora dawuh apa-apa kok pinter temen ya Truk kepiye iki le nyirep kahanan derdah neng Karang Kadempel iki ayo bapak ki wong pancen dewa kok kuwi dewa pengawak titah ki bapak kuwi dewa Sang Hyang Ismaya ki ngejawantah dadi Bapak Semar ngono. Kowe ora usah padha crigis wae. Kono. Ndereka ndaramu Ndara Janaka. Adangen nonong tapal matesing Praja Ngamarta. Samengko tindake bendaramu menyang endi wae derekno memanu ana. Yen kongsi ndaramu Janaka tanggap karo karepe Semar, mesti bakal kelakon dimong dening Semar Badranaya para Pandhawa. Oh nggih. Nek ngoten kula tak nyuwun pamit ayo Gong. Ayo, Truk. Aduh Paman, Kakang Semar darbe
nyuwun bebono bebananipun menapa Sekar Pudak Tunjung Biru. Oh iya deh yeng lajeng kados pundi sampun leledang wonten ing sak kiwa tengenipun Karang Kadempel nasak wana Kurawa dipun sebar dipun padosi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru. Yen kongsi mboten pikantuk kepiye carane murang kitang diroda peksa Semar kudu diboyong nang Ngastina. Iye kula dherekaken. Senggono wonten dawuh Raden, wektu dina iki wis cetha kang dadi pamundhute Kakang Semar Badranaya wujuding kembang Pudak Tunjung Biru kersanipun Raden Lesmana kados pundi? Kowe baliya menyang Pancawati matur ngersani Koko Prabu Bathara Rama, lamun to aku ingin bakal ngupadi kembang Pudak Tunjung Biru tak munggah kayangan Undaran Dirbawana. Yen to wis kelakon antuk kembang Pudak Tunjung Biru tak rantu tedhake Koko Prabu Sri Bathara Rama ning Karang Kadempel ngestaken dawuh wekdal dinten menika ugi badhe kula boyong badhe kula jengkaraken kula kanthi tedhak wonten ing Karang Kadempel ing ngroko ndak pesthekake aku mesti bisa antuk kembang Pudak Tunjung Biru. Mula Koko Prabu Bathara Rama aja kongsi kuwatir waslan sumelang ngestaken dawuh Raden. Jumeneng wonten ing negari Bikukung Pura tan sanes kejawi amung Sang Prabu Begasura kaadhep pepatih dalem patih ulun tani sineba Kiluratoga kelawan bilung katon malik tingalira Sang Prabu awit gawang-gawang kami katon kalian ingkang Rama ingkang wis murut kasedan jati Raden Indrajit Bikonanda sinawang saking Mandrawa sawanira dikca puluntani kayap saguing wadyabala lerombak ing samudra ngerong candrane.
para ya bandaku ya donyaku. Paman Pulung Tani. Ladalah wonten paring dawuh nggih. Raharja swanipun pangestunipun anggir Bega Surawidodo sungkem kula mugi kunjuk nggih. Piye kula tampi jawah sami-sami. Gok Long Raharja. Iya. Awit saking berkah pangestunipun Widodo sungkem kula kunjuk. Sungkem kula konjok diwanci ya tak tampa gawe bombong penggalih. Marmane kalenggane kita iji aja nganti cuket godhong padha krungu. Mergake maja nyaket to mrene Gong. Nokno niki dateng sendika sinuwun. Nyatranganing kalanggana gelar pandang muncar Sutama Gusti sasangka kasongan surya prapanya sumusungkuswa raras rumbing sari-sari samya manoks meng sarira sumar manira sukanto ujwalani rasumunu narbuka candra kusuma narbuka candra kusuma ladalah bujeleng beli selaknat lagune padha cicikan wonten dawuh ingkang kados pundi nimbali ingkang paman pun Pulung Tani nggih. Ngaten paman, kalenggahan menika kodheng rasing manah kula nyipati gumelaring praja Mbikukung Pura ingkang reja rejeh bebasan kasinungan kamukten kasinungan kumerlaping Raja Brana Mas Picis jajahanipun jembar kathah para raja ing sami teluk manungkul kayan reh pemerintahan Praja Mbikukung Pura nanging emane
kula niki ora nate ngerti menapa malih mbekteni kalian Sudarma kula ing sampun tetilar kamukten praja Mbikukung menika. Miturut goteng kathah swargi Rama Indrajit Bikonanda sampun murut kasedan jati. Nanging saengga sapriki mboten wonten candhinipun, mboten wonten pusaranipun. Yen to pinanggih candhi tuwin pusaranipun nedya kula bangun badhe kula mulyakaken kula tretes inten Barlean Mas Picis dimening samangke kula saged ngagungaken lelabatanipun Kanjeng Rama ing dipun tilaraken dipun warisaken dhateng kula wonten negari Mbikukung menika. Ulah melu pancen ingkang Rama menika seda bebasan jinempana ing angin mboten wonten pusaranipun mboten kantenan candhinipun wonten pundi kok nggih lho lah kok saged menika kados pundi togok ingkang langkung mangertosi lelampahanipun kok nun apa kowe mangerteni lelakone sugenge nganti sedane Kanjeng Rama Indrajit Bikonanda? Inggih, sekedhik kula ngertos. Nah, yen to kaya mangkono, maju mrene. Gancarna, andharna kepiye mungguh lelakone Kanjeng Rama Indrajit Bikonanda? Kula bombong sanget. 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 Iki pelok ya Kang. Pelok apa? Pelok biasa. Wah, karang yo ora pati krungu karo dindringang. So meneh ki nganggo kangsenan ora iso. Anggere iki wis nemo luru kler. Ci klerci. Kuwi termasuk komposisi ngene. Ngeten Den. Sajatosipun ingkang Rama Indrajit menika mila pancen sampun murut kasedan jati. Wis seda kok. Inggih. Banjur lelakone kepiye? Nah, ngeten. Raden Indrajit menika pranyata satriya ing Digdaya. Ngantos rikala perangipun Ngalengka lan Pancawati. Prabu Rama sawadya balanipun menika sami datan enget Purwaduksina dupi ketaman pusaka kagunganipun ingkang Rama ingkang wasta Kyai Nagapasa. Nah niku naga mawon poso. Kok menungso do ora poso lho. Wayahe sasi poso Ramadan kok angger nang grup kae jam 10 ngono ki wis ana sing nge-share es buah. Ana sing nge-share gorengan. Piye Mbak sih? Oh, saya tahun baru wingi ora do prihatin, ora do poso. Kok malah do pamer setelan. Kowe yo iya kok le ora. Aku mono mirunggan dhewe. Ah iya. Ngopo? Ndelok sintren. Ndelok sintren kowe ora. Iya, Kok. Nggih. Nah, natkala semanten Kyai Nagapasa lamun linepasaken mawa Prabawa udan sawer maewu-ewu madyaning payudan. Lajeng sawer menika wau nggigit sangganing para madya Wanara Rewanda Nayaka Senopati ngantos Prabu Rama. Wusana Raden Gunawan nyaket
kalian Raden Indrajit sarwi ngreripih supados kendel anggenipun magut yuda awit dipun anggep labet mring kamurkanipun Prabu Dasamuka inggih Kang Eyang parandene piyambakipun datan purun wekasan lajeng dipun jarwani dening Raden Gunawan bilih sejatosipun Indrajit menika sanes putra Dasamuka nanging putra pujanipun Raden Gunawan ingkang dipun puja saking gempalaning mega ingkang kinarya nglintoni jabang bayi pawestri atmajanipun Prabu Dasamuka ingkang sajatosipun titisipun Sang Sriwidawati sasampunipun uninga sejati ning lelampahan Raden Indrajit asrah pejah nyuwun kawangsulaken dhateng mula bukanipun mring Raden Gunawan Wibisana wusana linepasan pusaka Kyai Dipa Senjata dening Sang Wibisana satemah wangsul dados sipating mega ingkang Rama seda dening Kyai Dipa Sanjata pakaryanipun Raden Gunawan keparet Kaparat Honti Momonendi sing jenenge Gunawan pancen bedakan nala kurang ajar menungso manuk maring jajalanat titise ngebres lereking jagat manuk maring jajalanat kencang kanjeng kulite Gunawan Wibisana ampun seru-seru dina niki Gunawan niku pun thukul telu teng mriki niki kok thukul telu piye siji Gunawan rombongane Pak Agung Son loro niki wau rombongan Son ngen panggung liyane niku ya ana sing jenenge Gunawan wau mriki tiyange telu niku dalange niku ya Gunawan ning keparat kabeh mboten mengajeng sing ati-ati aja gangun sakarepe mengko ndak do semaur kabeh ngoten meng milih ajeng sing ana gambare napa mboten lak titikane nek sing rombongan Son niku tangane enten gambare karo nganggo behel kae iki untune iki ora dibehel ning panjen asal kersane ngalah kaya ngono kae kono arep tukar posisi Kang tukar posisi kepiye ora banjur Raden Gunawan lha niku tasih kepernah mbah sampeyan ki ambak wektu dene iki durung lega rasaning pamikirku yen bisa males ku dituwuh sasara wirang sedane Kanjeng Rama Indrajit Wigananda ana ngendi bedakan nara si Gunawan Wibisana tak tukelen ndase kanggo bal-balan wadya bala bikukung mura Nun wonten dawuh Anggir bega sura sajak nawung duka wektu dene kita pelapati tindake dawuhna wadya bala bikukung supaya nyaketi tindake Anggir bega sura nanging yen to cedhak dahana aja nganti ngawis tarani iya dhateng sendika Gusti Patih muga ora kesandhuing rata kejentu sing tawang bisa kelakon gawe wales patine wong aduane iya kula dherekaken mangke kula biwarakaken dhateng wadya bala bikukung Gusti
Gunawan ana ngendi dunung wah ketemu pawongane karo pedhot guluwak petah dadak kokop getihmu Gunawan